Sinartan Sugata ingkang katur para tamu sedayanipun setunggalangan memanikmu ngaturaken pemantar kanca-kanca Bokang Laras Sampurasari. Yuk ya. Mong sliramu kang dadi mani ing kalbu pindaratno kakak malelu tansah eling mugia tansah eling senadyan adoh rasaku tansah sumanding rina wangi aku mong tansah ngenteni tanpa sato nyidam tetes sing tresno kang setuhu dadi tetaline atiku kang tansah anang dakas marelo. Ayo yo. Sliramu tansah gedhe greteng kaya mimi tuna tresno sinaksetku wong hanggaret mendung atiku dayung yen tak kambuh ngelayo. Bokang Laras yo Kasekuyung Patra Mandiri Audio Sound System tan kantun web streaming bening multimedia. Ragane miring, gambare bening. Ayo. Makse. Ya. Mong sliramu kang dadi mani ing kalbu pindharana akang katon malelu tansah eling muga tansah eling senadyan nada rasaku tansah sumanding rina wangi aku mong tansah ngenteni tanpa jatuh nyidam tetes sing tresno kang setuhu dadi tetaline atiku kang tansah anandang kasmaran. Yo Matur nuwun Pak Dalang, aturaken wilujeng kondur. Aku kang nandang pronto alilanan jagat ning sliramu tansah gedhe greteng kaya mimi
yo. Hey, ah. Yo, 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 yo. Tresno sinang senang anggaret mendung Atiku kayong yun yen tak kambuh ngayo Nggih memanekmu sampun memanekmu Dek Mas Wulan